Nggih, sugeng dalu. Sugeng dalu. Mas Gareng. Derek kenal asmane Mbak sinten? Kula asmane pun mari. Lah sesek napase? Pun mari. Lali pere? Pun mari. Nama. Nama? Nama. Oh nggih. Ya, nama siapa? Nama saya Gareng Tralala. Nah, bingung kan? Kui merekku. Jenengmu. Jenengku? Yo. Arepen kenalan. Salaman sih. Ya ya. Tatin. Tatin. Tatin daleme ndi? Daleme ra tak gawa. Alamat. Alamate Sentolo. Sentolo iki ndi? Kono ae. Oh, alah Kulon Sentolo. Progo, Kulon Progo. Lah iya numpake bis saka kono terus rono ngono. Sentolo Kulon Progo. Nggih. Statuse wis garwa, wis putra apa? Lah ngopo tekan-tekan arek ngopo? Lho, gen kenal. Nek wis di bojo ngopo? Ya wis. Nek urung? Heh? Nek urung? Ya golek-o. Mbok golekke. Goleke kene golek dhewe angel kok golekne. Wong kono golek dhewe mau beda keyakinan ngono kok. Iya. Mbak Tatin. Nggih. Oh, Mbak Tatin. Mbak Tatin. Dari mana? Dari Dari Santolo. Santolo kuwi kok nggone Sontoloyo. Sontolo, Ora wis iku malah klebon anyar neh iki. Sentolo. Mandek Sentolo wae. Iku Kulon klebon. Progo. Nah, iki malah sing nyuci malah kok kangelan iki kok. Mbak Tatin, Nggih. ngaturke tembang apa? Lah napa? Kowe kudu halus, kudu sing baik. Nek ketus, kuwi yo ketus. Kuwi nek ketus. Kowe iki Kowe iki ngomong apa? Kowe iki kok Ocok. Sa. Wong Mas Gareng iki apik-apik kok tok arani kentrus to. Ketus ki piye ning ngomong? Ning ngomong ketus ki lho, ketus ki. Atos. Ketus. Atos. Heeh, kudu lembut sing baik disayang. Ora nek Disayang. saringane kok. Endi saringane? Tak lembutke. Kok saringan iki sing bodhek sapa? Disayang. Piye? Disayang. Tatin, sayang yang menggemaskan ngono. Bukan muhrim kok nyayangi piye? Oh, ora maksudnya sebutan. Coba, engko ben dia piki kok. Bocah ini ndi to? Rene to, naren to rene. Lah wong ora ngamatke arek omong enak. Diajari. Tatin yang menggemaskan. Tatin yang menggemaskan. Tak Aku arep idoni ngomong mlonco basa kowe. Jawa tapi aku ya bingung. Nah. Baleni tatin yang menggemaskan. Tatin yang menggemaskan. Kowe ning endi Kowe- tinggale? Lah matamu ra nang kene no kok iso nang endi lho? Tinggale ning Takonmu endi? iki. Tinggale ning endi? Tinggale nang endi? Tinggal piye to? Tinggal piye to? Tinggale omahe. Omahe. Omah endi? Omah endi? Omah kok dadi aku ta sing ngomben? Wis kowe tekono dhewe wae, tekono dhewe. Wis Loh, takono kan dhewe. aku mendekatkan Ya, ya, kepada ya, ya. Mbak Tatin. Nek Elisa aku wis kenal ya. Cahayu. Nggih pripun Kang Mas? Bener daleme Sentolo. Nggih. Oh iya, oh Kene ngono to. kan ngono lho maksudnya nih. Jadi iki harus dengan kelembutan. Kelembutan. Oh iya iya. Kasih sayang. Kasih sayang. Kira marep nembangke apa Cah Asu? Kok casu? Wong Jawa ki nek ayu banget iki azu. Dadi kanggo saringan. Oh. Cah Azu ngono. Tapi asu ngerti kuki anjing ya kirek. Mboke kirek kuwi asu. Berarti nek kowe ngomong asu ning Mbak Tatin kowe padha karo mandake Mbak Tatin karo kirek, karo mboke kirek. Ora asu ki dudu. Dudu. Azu. Azu. Nah, ayu banget dadi azu. Oh. Kok iso? Ayu Anek- banget iki azu. Nek kaya ngene kirek ora tak rica-rica dhewe iki kok senengane. Cahayu. Arep nembang apa? Nembang apa? Apike nembang apa? Apa apik? Apikne bobok. Kok arep bobok lho. Banjur nyang-nyangane bobok ora. Mbok rasa kedep-kedep ngapa to? Nek Omongan mbok ngematke sing ngene rasa ngene-ngene. lho Gareng ki motone kira. Apa kira? Lho, aku nyawang apa? Yang mripat. Lah salah. Lah apa? Sing tak sawang irung, Gareng matane kira. Aku nyawang apa? Irung. Salah. Lah apa? Sing tak sawang lambe, Oh, lambe. Gareng matane. Kera. Aku nyawang apa? Lambe. Dudu. Lah apa? Sing tak sawang gulu, Gareng matane. Kera. Aku nyawang apa? Aku Dodo. nyawang apa? Dodo. Betul. Lah, kira. Jalan dodo kok ora kira.
Lah terus mari kok tekan kono mari. Ora. Kuwi nek entuk dodo matane pener kok. Bener kok. Soale kan nyawangku terus loro ngiwonengen dadi pas. Karepe tekan Dadi kono. pas kono ki ora kira aku. Ora kira. Wong iso lho pas lho tutup ketel lho. Ana tutup ketele. Alah wis. Ku mbok go paitan ning kono kok malah nek dukani karo pake engko. Mboten ya. Engko terus nawani Pak purun tutup ketel ngono kok malah bahaya. Pokoknya kok tutup ketel. Woi. Apa tuh? Ngapa? Kalau wong jane iki sindan pemanol pasar Darjo to iki. Sampeyan ampun sembrono niku. Pripun Pak? Niku teng rombongan kula niku anu gali-galine sinden nggih niku. Tukang mateni wong iki. Mboten, dadi sinden maju kaya Elisa, terus liyane niku nek entuk saweran mesti Pajek. pajek dheke 50. Oh. Gento niku hati-hati. Dadi tukang adol. Wah, niku adol. niku sing lanang niku nganti kuru banget. Nek metu saka omah ming ndas tok niku. Pengen dadi ndas tok. Hah? Pengen dadi ndas tok. Ora wis cukup lanang kamu kae wae. Aja menyakiti orang lain ya. Iya. Wah, jame apik. Kaya jam yoga. Kok jam yoga? Ngapa lho, ora duwe ta? Jam kudune tulisane lah ya Alba apa Seiko. Lah iki apa? Karsono. Jam kok tulisane Aku Karsono. selama iki ra ngerti nek jenenge Karsono. Jam tulisane Karsono. Apa bener Karsono ta, Sa? Lho, wacanen udu ta? Duduk. Gareng matane. Kero. Ngejel. Coba boleh pembenar. coba Tin. Lekon maca jamu templekno dodo sapa? Engko nek matane bener. Piye? Bener ora? Susu. Ora ngarepe ya Iki wes. ra ono ese yo. Ya ning kono dadine Sukarsono. Dadi suka. Alon-alon to wong lagi arep diblongke kok. Iya. Arep nyekar napa Mbak Tatin? Nyekar ki mayite sapa? Lah iki Nembang. Oh iya Nembang nembang. kok nyekar. Iya. Nembang. nembang anten pamundutan apa, Pak? Iki pamundutan mau puyapa kuwi karo sing nyuwun podang kuning wis diaturake. Ya. Wis areng lipur warga masyarakat Mojorejo kanthi tembangmu apa? Tembangmu wae sing kowe Oke. apal. Ya. Arep nembang apik-apik nek ora apal ya malah dadi ra kepenak. Sing apal atau sing kompak wis kuwi mesti penake. Nah, pokoke anggere apal kompak mesti penak. Rung mesti ya. Lho, Yo. lah iya Kali janjine. kali janjine. Iya. Dina Minggu sing tak tunggu. Mm-mm. Kowe ngajak jajan sate asu. Lah piye? Kowe ngajak ning Tawang. Lah iya teko Tawang mangu terus jajan sate asu. Kulit Mangkeloni. piye to? Lah piye? Piye sah? Mangkel aku mangkel. Lah ya mangkel mergo gak dikeloni kuwi. Oh, alasane mikirku. Gareng matane. Oke. Ra ono hubungane karo-karo. Su. Yo. Bawani sik. Nggih, enter bawane ta. Ya, Nduk. Monggo. Tatin, Ndek Tatin. Nggih. Dina Minggu kang tak anti tinamuni ngayah anane picerasa maya pintar golek alasan ngandir-andir
Wis mangga. Lan joget piye Iki to? ngancing piye? Jogetmu dipaske. Ora. Dipaske. Tibane ora pas ngarep ngono kuwi. Oh, salah. Dipaske Terus pas. piye? Lara genepno, mau bareng ngene, mosok yo ngene dhewe. Ah, wis soalé kulino. Ketukane. Anu pikiranmu wis kebak Ancel Galeng kuwi mau apa. Oh iya iki. Dadi mandeke mengarep trit ngono. Ora iya, jane niku Ancel apa Galeng. to manuk napa jane? Heh, Jane manuk apa? Lakon sing ngomong kuwi aku ya urung tau weruh. Aku radong tenan lho. engko tak kirimi gambare. Engko. Ana gambare to? Wis pokoke engko WA aku lebokne WA-mu engko tak kirimi gambare. Neng Google ana ra? Heh? Neng Google ana ra? Tak ketik ya. Ancel Galeng ngono. Ora. Ora nek engko malah metune merpati engko malah aja. Ya, mangga. Yo. Ndang undurno. Oh, ganti mundur engko ngene. Nah, ndang ngono ndang diundurke. Oh, cepet. Ben Oh, ora iya. kaya apa mau. Apa? Ancel Galeng. Langsung tanggap deh wis. Asale wis di memorine wis ditulisi Ancel Galeng. Iya wis ben ora. Sesuk nek bali ning Sulawesi ora goleki manuk kuwi lho, ora ana ning kono. Mboten nonton Ning kono Ancel anane Galeng. ming Anoa. Nggih, anoa, tapi niku dene manuk. Niku kados ngaten iki. Maksudnya piye? Anwar ada tidak. Oh iya. Apa? Aku mbok padake apa? Anoa. Manuk to kuwi. Oh, manuk. Manuk, ya bener manuk sing bagus banget kuwi anoa. Oh. Sing cakep kaya podang kuning. Anu iki bagus. Iya. Pak Dalang. Pak Dalang ora patiyo anoa. Sing anoa Pak Gareng. Piye ngapa? Asline anu iki apa to? Lah mbak kowe ora ngerti aku duweng kono kok teko aku lho. Anoa kuwi bagus banget, larang banget weh larang saka podang kuning karo Ancel Galeng. Aja ngapusi. Heeh. Aja ngapusi. Ora mboten. Anu iki apa? Anoa bagus banget. Engko tak kei ngerti asline Ancel Galeng ki apa. Yang kau ijolan ya. Ah. Aku ngandani Anoa, kowe ngandani Ancel Galeng. Anu iki apa sih? Mengko esuk aku pengen ngerti Ancel Galeng soalnya. Jalukku saiki nek esuk keturun aku. Mo, ya saiki kudu duwe Ancel Galeng sikit lagi tak andani Anoa. Ancel Galeng kaya ngapa? Urung pengen ngancel, urung pengen neng galengan kok maksudnya kok. Urung pengen neng galengan kok. Ayo tutuke sik, tutuke sik. Ya. Dirampungke sik. Yo. Janjane kowe Kali janjine matur sembah nuwun patah. Nek sing nantang karo Petruk mau Sur Mandura, ning bareng aku ngematke Sur Mandura metu pagelaran jaba ora pangling. Lah kok Sinuwun Mandura kok ngawe karo putra-putra Pandhawa. Utamane putra-putrane Ndara Werkudara. Ndara Antarja, Ndara Galukaca, Ndara Antasena. Iki nek aku maju ora urung aku mungsuh para putra-putra Pandhawa, aku isin, aku wirang. Aku wong tuwa Lugong. Nek nganti aku kalah karo para putra Pandhawa, aku isin ning nek aku menang kuwi dianggep wis sak mestine aku menang. Mula ayo bali. Terus nek bali ngrampungi masalah, ha. Ngono wae. Terus nek bali perkarane rampung. Kowe bali ora gawe gelo atine bapak. Ngono apa piye, Tru? Ya mesine bapak iso nampa kahanan iki. Bapak arep bangun kayangan ki serius lho, Tru. Ora mung gojek ning tenanan. Mula nganti kongkonan kowe karo aku sowane negara Ngamarta, kuwi wigatine supaya apa sing dijangka dening bapak iki kasembadan. Terus saiki aku tak takon karo kowe. Nek kowe mulih, kowe matur karo bapak, "Pak, aku ra iso mboyong Pandhawa, ra iso mboyong Pustaka Jamus Limasada." Bapak iki mung meneng wae. Bapak ora protes, ora nyeneni kowe. Malah mesti bapak ming mesem. Ning eseme bapak kowe ora iso ditebak. Kowe iki mesem lara apa mesem bunga kuwi ora ngerti, Tru. Mergo akeh wong nyebutake Semar kae samar. Semar kae guyu durung karuan nek Semar ki bungah, Semar ki nangis durung karuan nek Semar ki sedih. Ngono ya. Ha iya.
Bapak ming niteni ning ati Petruk anakku lanang dikongkon ora iso ngrampungi karya. Haning sing maju dudu Ndara Baladewa iku. Sapa? Anak-anak Pandhawa. Luwe-luwe ming anak-anak Pandhawa bayi wingi sore kok kowe mundur ngawa. Haning kae iki pepundhenku. Wis rasa ngurus pepundhen. Nek pancen anak-anak Pandhawa mbelani karo Baladewa, rawe rantas malang diputung. Aku mungsuh Ndara Garukaca, Ndara Antareja, Ndara Antasena. Nek perlu ora masalah. Nek aku mati, pendem. Wis kok tole mendem ki gampang. Anak bojoku ki lho, Truk. Wong ki nek wis gelem tumindak, wong wis gelem netepi kewajiban aja mikir anak bojo. Anak bojo ning omah ora usah digagas. Kowe mati dadi kusuma bangsa. Kowe nglabuhi bapak mati nek miturut aku hitungane mati utama. Waduh. Kok kaya ngerti-ngerti ya. Mati ki dipitung dadi 3. Mati utama, mati madya, mati nesta. Mati utama. Matine wong labuh bebener. Labuh bebener, labuh wong tuwa, labuh agama, labuh negara, kuwi mati utama. Kuwi cinadang swarga. Kowe nyawamu metuncul langsung diwenehi kunci swarga karo malaikat. Leboke swarga tanpa mampir nang neraka. Mati utama, mati utama. Nek mati madya ki Candra Antasena diayomi karo Gusti, kowe menang karo putra Jodipati 3. Lho, ora glelek. Petruk menang karo Gatotkaca. Wah, semebar spiral. Apa? Spiral. Viral kok spiral. Piye ora glelek? Ora, Gong. Awar bali wae. Aku ora penak nek musuh anak-anak Pandhawa. Mungsuhku Ndara Baladewa kok aku musuh anak-anak Pandhawa. Wis tenan kowe mulih. Mulya. Aku tak nang kene. Kowe nek mungsuh anak-anak Pandhawa mati tenan. Mati tak wujute. Aku lu wong mati bangane tekan ngarepe Bapak Wirang. Wirang ki selawase urip ora iso ilang terus. Arep diraupi keletan taun, umure wis mundhak. Wirang ku nek dieling-eling utawa kelingan meneh bakal ndhe rasa wirang. Modar sisan modar ora ngrasake apa-apa. Ayo wis nek arep mati ya. Lho, aku tak bali. Aku jenenge ora friend. Ora friend piye? Ora kanca. Aku mati kok ya mati nang kene wong loro. Ngene wae. Supaya kowe ora usah wedi, aku gandeng nek omong ting pletot. Nek omong ora tau bener. Heeh. Engko nek ana anak Pandhawa sing tekan kene, kowe sing ngomongan. Ha terus nek kandhane ora kena, sing ngantil aku. Iki ora cangkeman lho, Gong. Ki aku moh nek ming dolanan. Tenan, kok amuke kabeh. Ning sing guneman kowe. Oh iya, manut. Sing guneman aku ngelekke putra Pandhawa. Nek ra gelem, sikate. Ya. Kowe nek ndi? Aku nang mburimu. Ya. Tak salin sik. Ya. Arep gelut ya training. Oh iya. Kowe ki edan kowe ki traininge sapa ya? Mbah mau semampir nang dol desa ana iki tak saut ya, Tru. Ngene iki rak trampil nek kerengan. Oh iya. Tenan lho, heeh. Tak takonane nek kira-kira ora kena kandhani aku njawil kowe sikane kabeh. Ya, oke. Neng kene lho. Heeh. Ndara Antasena, iya, Truk. Rawuh mriki biasane nek kali kula niku nuwun sewu pasuryane niku grabyak semanak. Ning kok kaya mboten sak gedhakan niki kok panjenengan limandeng kula kok kaya nawung duka. Kowe tak takoni, Truk. Nggih. Kowe wani karo Siwa Mandura iya? Oh nggih. Ha terus nek ngono bener ngendikaning Siwa Mandura nek kowe wani karo panjenengane, kowe sekecap padha sekecap mangsuli pangendikaning Siwa Mandura. Leres. Mula kang saka kuwi kowe keluputan tumraping negara Ngamarta. Kowe ora iso njaga marang derajat lan martabating para pundhen Pandhawa.
Kowe mirang-mirangke pepunden Pandhawa, mirang-mirangke Antasena ing minangka dadi putraning Pandhawa. Kowe wani karo pepunden Mandura. Petruk mapano tak bondo tangan tak krincung sing tak lebokke pakunjaran. Neng kene marganing patimu Petruk. Gong, ayo Gong. Sik wetengku lara Petruk. Wetenge lara. Aduh. Kenapa tadi mau waduh tiwas ganti training barang aku. Waduh, iki piye iki? Iki wis kebaca tak takoni, jauh omong-omongan sik, Tru. Diulur wektune kok nek mari sikate, Tru. Oh iya, iya. Ning tenan lho, iki mak krucuk ngono terus. Mbah napa iki, Tru? Waduh, tak jagake. Jagake dengkulmu nek lara wetenge kok dijagake. Nuwun sewu, Den. Perkara kula ajeng mangcekel, perkara kula ajeng mangrangket, monggo. Kula mboten ajeng selak. Ning nuwun sewu. Sampeyan ngadili perkara niku aja ming nampa pelaporaning sepihak. Ning pihak yang kedua kaya kula niku ditampa pelaporane. Kedadiane piye? Kanane piye? Awal mulane piye? Niku panjenengan kudu iso nampa. Nek sampeyan ora iso nampa, napa sing tok nglandhake sampeyan ming bela karo Sunan Prabu Mandura, sampeyan niku nuwun sewu ora iso ngadili. Kanthi adil lan bebener. Lah perkarane apa? Nah, nek konten niku jenengan kudune adil. Perkarane kula tak ngatur. Kula niku swanten negara Ngamarta dikongkon bapak. Bapak niku pengen bangun kayangan. Bangun kayangan ora bangun papan sing magrong-magrong, ning bangun morale para kawula sak negara Ngamarta supaya uripe pindhane enten kayangan. Kula sowan didhawuhi karo Bapak Petruk, syarate Pandhawa rawuh ning Karangkadempel sinambi mundi Pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada. Kula matur nyuwun ngampil ning Sinuwun Prabu Manu Darmakusuma wis ngendikake pusaka arep digawa ning anu Petruk ning Mandharawati. Lho, sebabe napa? Mandharawati ketaman pegebluk. Cep kula meneng mboten wangsulan. Ning niki cangkeme niki. Ancel galeng niki. Wah, ngandar-andar sak penake dhewe. Ya nek Kresna tenan, nek Kresna palsu pun celak sak piturute. Ngandhake nek Ndrawati ora ketaman pegebluk, Ndrawati menika ketenggan dewa. Sing dadi ratu menika titi sing dewa. Kok ketaman pegebluk niki tumrap Bagong aneh. Terus sakniki niku dung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti. Ya nek Sinuwun Ndrawati tenan, nek dudu omongane Bagong niku lho iki bener. Wah ning Sinuwun Mandura wis ora sronto. Petruk kantong bolong Bagong ketibal 17 pengelok celok mripat. Mung kere mung batur. Wani marang Kyai Prabu Kresna. Bagong mboten wangtun wangsulan terus kula wangsuli apik-apik. Pangirun sinuwun. Sedaya niku iso dirembak iso digawe apik digawe becike. Terus ning malah muni ngenten iki. Petruk bali. Kandha karo bapakmu. Kandha karo bapakmu Semar. Wong sekeng wong ora duwe wong melarat. Arep bangun kayangan iki bapakmu gablek apa? Kon ngilo karo jengele. Mangriye. Nek perkara kula dunek-unekke Petruk wong kere mboten napa-napa, kula akoni nek kula wong kere. Ning bareng nyandak Semar, Semar niku bapak kula. Anane Petruk oleh penengalan Padang niku mergo Semar sing mijekke robak Sursimba. Ngoten. Dadi nek bapak kula menika dina, bapak kula DC, kula ora entuk. Ngendikaning para sepuh, bapak menika tangan tengene sing gawe urip. Wani karo bapak niku padha karo dosane padha karo wani sing gawe urip. Nek bapak kula dunek ngoten niku kula ora trima. Ha kula nesu. Ha coba sampeyan sakniki nek launekke Antasena, anake Werkudara. Wong dlogak-dlogok. Unah-unuh ngalor ngidul. Ora iso ndodhok, ora iso basa. Piye rasane? Aku nesu. Padha aku, Mas. Aku ya kaya perasaanmu ngono kuwi. Lek kula wani karo Prabu Baladewa niku merga kula mbelani bapak, ora mbelani awak kula dhewe mboten. Ning kula mbelani bapak Semar. Oh ngono to. Heeh. Anu iya, anu nggih. Ora nek pancen lakone ngono kuwi sing luput dudu kowe, Truk. Sing luput Siwa Mandura. Lah kene panjenengan iso menggalih. Rada penake weteng ki, Truk. Mari Gong, mari. Kanggo ngentut matus ilang angine. Wis waras, waras piye? Sikat saiki. Wis rasa-rasa. Ki sono rembug sing apik. Syukur. Aku ya siap kok. Ya wis, pokoke siap terus mergane ora ming iki. Ndoro karo kaca, ndoro Antarja bakal tekan kene. Heeh, aku siap. Ya.
Ngoten niku perkarane. Wah. Ngerti ngono aku ora srengen karo kowe, aku ora getak-getak karo kowe, Petruk. Yen tak pikir luput Siwa Mandura. Ah, kene iso menggalih. Malah yen perlu aku ora bisa nyekel karo kowe, ning kowe tak bantu. Carane bantu, lho kok dibantu sebabe sing arep nyekel kowe ora ming aku. Sinten? Kakang Garukaca, Kakang Antareja ya didhawuhi nyekel kowe. Waduh. Siap lho, Gong. Sik, sirahku migren itu. Migreno ini tak pacul sirahmu men mudarisan ini. Ku anggere ana bahaya kok lara, anggere aman kok tentrem. Nek kon mangan waras, nek kon nyambut gawe masuk angin. Ora, Tru. Cengengesan ora. Ora sembotole ganti training barang. Siap wis to, siap aku. Lah terus ning nek Kakang Garukaca tekan kene, nek kowe diajar kowe aja males ya. Lah treh modar. Oh diajar kok ora males. Mergo ngenggonono kowe batur, kowe bekti karo Bendara. Ning nek kula dipala ya kula lara. Nek lara tak tambani, nek mati tak uripke. Kowe lah gleleng iki. Ngangge napa? Iki banyu sungut iki tak peres metu banyune iso nambani wong loro nggo nguripke wong mati. Wis aja kuwatir, nek kowe lara tak tambani, nek mati tak uripke. Anu wae, Truk, mbane wirawiri kok netel wae. Sing didadel sungute kuwi. Dadel dengkulmu atos kuwi. Iki ora pasangan. Wah, tak kira nek variasi. Padake mobil ora. Dikai variasi, tak kira nek templekane. Ora templekan, Bagong. Nggih, Pon, nggih, Pon. Wis ngono wae ya, Truk. Nggih. Ning aku weli, aja dikapak-kapake, aja males sakaremu nggonmu medeni Kakang Garukaca. Nek kowe diajar aja males, siap. Tenan ya, Truk. Oke, pun kula lakoni, Wis aku tak ambles bumi. Sik. Sampeyan bantu ning ketoke mung ngapusi. Lho, kok ngapusi? Lah nek sampeyan ambles bumi, kula ora iso ambles bumi. Le nyeluk piye? Bagong kon gendruk lemah ping 3. Engko aku jedul. Gong, paham. Ngono ya? Nggih. Wis aku tak ambles bumi. Ngopo? Men jajal kok, Mas. Wong edian ora. Wah ya dijajal ya, Tru. Ha iya. Kok wis di ngonok-ngonokke ra metu, ha ta? Geton aku. Ha iya. Wis diweling kon ngonokke ping 3. Di ngonokke ping 3 ra metu ya meng kesel tok, ha ta? Ha iya, dengkulmu amoh ora. Tengok mburi kene. Menek Ndara Garukaca Ndara Antareja tekan kene, tata-tata Gong. Heeh. Pakaryanmu kowe, nek kowe dipala, nek kowe lara ditambani, nek mati dipendhem, diuripke. Wis aku tak nang mburi, aku penonton saiki. Penonton piye engko nek Ndara Garukaca ngantem kowe aja nesu lho, Gong. Aku ora entuk bales kok. Nek aku diantem kowe aja lara ati, aja males. Ora. Engko aku tak gedruk lemah ping 3 men Ndara Antareja metu. Ya. Tenan yo Le. Heeh, tak jagani terus, tak jagani. Ya. Kata Dian Gatotkaca tinon mapakarka suta tekapira Kresna. Bekti kula Ndara ya tak tampa. Gus bekti kula Den ya Bagong tak tampa. Nesu tenan iki to. Nesu tenan iki. Mandeng kowe tanpa kedhep. Tata-tata lho, Tru. Ya. Wis siap-siap lho, Gong. Gedruk lemah ping 4, ping 3. Andang lali ora. Ping 3. Wonten menapa kok pasuryanipun sajake sengkel penggalihe, Den? Nggih, Tru. Nun. Aku tak takon karo kowe. Nggih. Wangsul ana pitakonku. Oh, nggih mesti kula wangsuli, wong kula namung abdi. Kowe wani karo Siwa Mandura ya.
Kowe wani karo Sumandura. Mangkene menten. Wani kula menika dasaripun rasa kakehan gunem tanpa guna. Ora usah nganggo pawadan apa-apa, ora usah nganggo alasan apa-apa. Kowe wani karo Sumandura padha karo wani karo Punden Pandhawa. Wani karo anak-anak Pandhawa, Petruk, aku ora sudi batur kaya kowe. Wiwit dina iki kowe bangga apa ora? Nek kula bangga mesti wae aku mentolo karo kowe. Nek kula mboten bangga, mapano kene Petruk. Ora ana gunane kowe suwita karo para Pandhawa. Mirang-mirangke Punden Pandhawa. Pancat pundakmu tak untir, gulumu tak gembol dasmu, Petruk. Truk, ora wani lho, Truk. Truk dimeleng ora wani lho. Menengo trawat iki menengo. Mangriyen, Den. Kula mangun nek napa-napa mboten napa-napa, Den. Kula tampa kanthi ikhlas jur kula menika batur. Kula nika pelayan panjenengan. Ning tembung sampeyan sing pungkasan niki wau teng ati kula kok kaya bajra lungit nyocok teng rasa. Petruk, nek kowe bangga mapano tak pancat pundakmu, tak gembol ndasmu. Nuwun sewu, Den, kula niki wong tuwa lho. Kula niki wong tuwa. Sampeyan niku ora asana sak kuku irenge umure karo Petruk. Kok sampeyan ngendas-ndaske kula? Apa wis apik? Apa wis bener menika sipate anak Werkudara? Aku dadi kaya ngene lakonmu. Ngapa ya, Truk? Cewek menengo. Iki kula lara, Den. Sampeyan cilik kula ithik-ithik. Bareng gedhe ora nyono nek arep ngendika kaya ngono. Bapakmu Ndara Werkudara wis satriya. Sing wis wisuh gedhe menungsa pinten mawon ning ora tau nyuarani Petruk kaya ngene iki ora tau. Ora tau Ndara Werkudara bapakmu niku nyuarani Petruk. Petruk wedhos ngoten ora tau. Apa meneh Ndara Werkudara nggunakake ndase Petruk ora tau. Niku Pandhawa. Mbahmu nek kowe gelem tak critani. Mbahmu niku ratu-ratu ning jagat. Prabu Pandhu niku ora ana ratu sing wani karo sinuwun Prabu Pandhu mboten wonten. Ning karo Petruk tresna. Karo Petruk sayang. Nek dadi putune cangkeme elek. Monggo sampeyan biyen ora ngerti, wong sampeyan ya isih bocah. Sampeyan ya isih bayi. Dadi sampeyan ngunekke kula Petruk tak gembol ndasmu. Sampeyan niku le nunggoni jaman dijedi teng Kawat Candra di muka sapa? Aku. Enti sarung kula kobong. Semrene ora tau tok ijo liblas. Niku labet kula karo sampeyan. Lha dina niki ati kula lara tenan. Kok nek ajeng Mang Potol sirah kula Mang Potol. Embane kaya dene timun mungsuh duren. Kula timune sampeyan durene kula diglundhungi mesti memet. Mesti modar. Nek apa to gunane Petruk nek pancen ora dinggo karo para putra Pandhawa karo para Pandhawa. Nggo Mang Potol. Ndak selak Potol dhewe. Mang Potol kula ikhlas ning kene iku. Nek nganti nyawa kula ucul saking raga mapan teng swarga teng rika ketemu kalih Mbah sampeyan Prabu Pandhu. Lho Petruk kok wis mati. Ampun. Kena ngapa, Truk? Untek batrene. Sapa sing mateni kowe? Putumu, putuku sapa? Ndara Gatotkaca anake Ndara Werkudara. Salahmu apa? Kula mboten salah, mboten luput. Mbahmu mesti mudhun saking swarga goleki karo sampean. Yakin sumpah niku. Ya. Wong iki nek cerdas ngene iki, Gong. Aku jane ya wis ora percaya. Kowe kok iso nangis ki tumbuh pertanyaan dalam hatiku.
Mergo kowe selawase urip ora tau iso nangis. Wong anakmu opname kowe nanggap dangdut kok. Dengkulmu mlocot kowe ora. Kowe iki wis ora ndirasa sedih kok iso nangis ya, Tru. Mripatku tak culek dhewe. Nganti mbrebes metu apa luwe. Terus Ndara Gargoco tak tangisi raine saya pucet aku saya mempeng. Mesti mikir tenan Ndara Gargoco. Bareng aku ketok terus tak ulungke sirahku dhewe wis saya gemeter. Telapakane tangan kemringet, nervous. Wah gayamu. Nervous ya apa? Panganan. Wah. Radong kok. Nervous kok panganan. Brubut maju. Sukses rasa gedruk lemah ping 3 rasa. Andara Tasena mau welinge ya pokoke kok gawe wedi ning aja kowe wani, ngono ta? Heeh. Nah, saiki didum. Apane? Lho gaweane. Maksude aku wis ngalahke loro. Sapa? Antasena karo Gatotkaca. Isih siji. Ora adil ora apa-apa, ning kowe ya nyambut gawe mergo kowe ya dukun bapak. Awak koyo arep masuk angin ya, Tru. Gelem ora, nek ora gelem ya tak ajar dhewe nang kene. Ora ngono Tru, Antarjaya ampuh ning kudu nyambut gawe. Piye carane? Okol ki ora bakal menang karo akal. Lho cara aku iki mau Ndara Gargoco arep muntir guluku tak lawan nganggo akal, tak apusi dheweke mabur. Kowe kudu duwe akal, Go. Aku ora iso mikir, Tru. Wong siraku gedhedhuk. Siraku gedhedhuk apa? Gedhedhuk tembok banter banget. Aku ora iso gagar otak. Sebabe ora ndek otak aku. Ya duwe, cilik. Cilik jengkulmu melocot ora. Ya, aku tak ngaso ning isor wit kae nek Antarja tekan kene wangsuli. Petro nanti Bagong. Ngopo golek Petro? Arep tak pateni. Lho, wani ora. Brus, wah rame nek kowe perang. Rame cengelmu kowe. Seneng nek aku modar. Wah, bombong kok